banyak pasti. Alhamdulillah. Dalam keadaan apapun wis. Wong susah yo ana rahmate Gusti Allah. Wong sugih ana tambah ana rahmate Gusti Allah. Wong teraniaya nggih wonten rahmate Gusti Allah. Wong kena musibah insyaallah masih ada rahmate Gusti Allah. Makane fa bi ayyi ala irabikum matukati. Penikmat mana yang kau dustakan? Alhamdulillah niku dalam banget. Mangan misalnya wonten musibah, kena musibah bapak ya apa anake lara. Ya alhamdulillah jenengan dikasih oksigen. Masih bisa bernafas, masih bisa menangani nikmati ma'am. Alhamdulillah. Senajan jenengan tiga musibah sakit pun alhamdulillah rahmat Allah. Rahmat Allah ini ku karena sayangnya kalau jenengan tiga sakit. Kalau jenengan tiga sakit berarti jenengan dipaksa. Dipaksa karena Allah itu sayang jenengan dipaksa. Dipaksa untuk diem. Dan jenengan harusnya kalau sakit itu mboten ngeluh tapi alhamdulillah ya Allah. Jenengan suka nih sakit. Nah, sakit itu berarti kita itu suruh ikhlas. Suruh diem nggih. Sakit itu suruh diem. Pertamane gak iso meneng, kalau Allah tidak lara, wong kon meneng. Tujuane apa lek wis meneng? Eling kalian Gusti Allah. Tujuane kok eling mangane awake dhewe lek suruh lek pumpung durung tidak lara, seneng-seneng awake dhewe kudu ngiling marang Gustine. Soale lek dhewe ancen lali, mbah Allah dipaksa kon ngiling. Sangke sayange Allah itu karo marang hambane, marang awake dhewe iku. Allah tuh suwah yang karo awake dhewe iku. Lek sampai awake dhewe gak eling, mblarae gak eling, yo dieling nang pi Allah. Caranya apa tiga iloro? Tujuannya cak eling mangani ya Allah. Muka-muka dewi ku saat turunnya dipaksa mbak Allah wes eling. Ojo sampai dewi ku dipaksa karo Allah. Tujuannya cuma eling marang. Tujuannya sopo sing gawe awakmu. Tujuanmu urip ku ning ndi? Ae dhe mak mimpine kuwi dhe mimpi nduwe omah, nduwe apa? Mimpi apa? Mimpi A B C D E sampai jet donya kabeh. Tamak kabeh, serakah kabeh.